Sampun boten saged dadi tresno kula gedhe-gedhe lagi sing
Tresno ya Tresno tapi tenan Dulu kepandingan kelawan sekap bingkor Prabu Soping Mojopahit naik kabeh kun sapeh dening Prabu Mindayawati. Mindayawati apa sebabe nganti penyampe peperangan apa sih? Kula menika nuwun inah sedaya dosa dalam menika Kowe nyuwun inah 40 dina ing besuke sapa piyasin kok iki? Minat dari setoran dari Mangko. Prabu Brawijaya. Seliramu sakara wis rumpi bae. Yen putraku ini Mindayawati nyuwun inah 40. Ing mengkone apa wis sakara saguh. Trampi suwening 40. Sira Prabu Brawijaya. Lare punapun ingkang putra Mindayawati nyuwun sekawan dosa dilaminipun. Mila ugi uliah marang panjenengan. Mojopahit lambangan menika kabeh menapa dipun keparanaken kula orang kadang kula mandhaping prajurit lambangan mesangra wonten bumi Mojopahit. Panjenengan kabeh tindak palilai wis sakutara mesangra ing praja Mojopahit kanggo nrantik saka pawangsulan kali kulini Mindayawati. Karena kula dina ya yayi. menika waras kan. Persilakan. Nganti penyun inah makan dina ing biswikan milih sapa sing dadi priya sing kok suka. Yen pancen kabeh wis dadi aturing aku pun Rama ora bakal tak sing. Sawetara ayo manjenengan